Guru panjenengan sampun kangelan ngadepi panjenengan tiap ayat per ayat juz ngantos 30 juz. Tindak saya dugi dalem namung mucal panjenengan, salah panjenengan menawi mboten matur nuwun kalih tiyang kalih guru panjenengan. Cara mensyukuri matur nuwun dhateng guru panjenengan inggih taat dhateng napa ingkang dipun dawuhaken guru panjenengan, ugi ndongaaken dhateng guru panjenengan. Bagi anak-anak santri Al-Qur'an baik juz amma maupun santri Al-Quran bil hifdzi 30 juz, ingkang juz amma hendaknya panjenengan tingkataken apalan panjenengan ngantos dugi 30 juz, mboten namung juz 30 tapi dugi 30 juz. Nyuwun pangestu panjenengan para ibu, mugi-mugi anak ingkang nembe juz 30 saged nerasaken ngantos 30 juz. Amin Allahumma amin. Panjenengan ingkang khatam Al-Qur'an bil hifdzi utawi ingkang nembe juz 30 utawi juz amma, sebagai santri Al-Quran hendaknya panjenengan berakhlakul karimah. Tidak pantas santri Al-Quran tidak punya akhlak, berlaku sombong, takabur, mengecilkan orang lain, riya. Riya itu pamer, ketika bacaannya bagus terus pamer kesana kemari, atau ujub, membanggakan diri. Jangan sampai merasa bahwa panjenengan punya Al-Quran, punya hafalan Al-Quran terus berlaku membanggakan diri, bangga bahwa panjenengan hafal Al-Quran. Jangan, mboten pantes tiang gadah Al-Quran kok sombong, lajeng ujub, membanggakan diri, lajeng riya, mboten pantes. Definisi sombong niku napa? Sombong menika, takabur menika batrul haqqi wa ghamtun nas. Asal ada orang yang batrul haqqi wa ghamtun nas, ya menika tiyang niku sombong. Artinya raddul haqqi wa ihtiqarun nas, menolak kebenaran dan mengecilkan orang lain. Batrul haqqi wa ghamtun nas, ketika diberi nasihat dia tidak mau, dibenarkan ketika dia melakukan kesalahan, ditegur orang lain dia tidak mau, menolak. Itu definisi takabur. Kamu nasihati aku sudah hafal Quran. Jangan seperti itu. Karena ada dawuh wal yahdharun ujban riyaan wal hasad wal ihtiqara li ghairihi bil i'tila, seperti ingkang kaula aturaken dhateng panjenengan. Selanjutnya
bagaimana cara kita mengikat Al-Quran yang telah kita hafalkan. Panjenengan manusia biasa, manusia yang sifatnya mahallul khata'i wan nisyan, tempatnya lupa, tempatnya salah, dan tempatnya lupa. Manusia, sifatnya Al-Quran sulit dipegang, seperti dawai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, asyaddu tafallutan, sangat sulit dipegang Al-Quran itu. Digambarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, innama mathalu sahibil Quran kamathali sahibil ibilil mu'aqqalah, in ahada 'alaiha amsakaha wa in aqlaqaha dhahabat. Perumpamaan orang yang punya Al-Quran seperti orang yang punya unta yang terikat. Kalau dia pandai-pandai merawatnya, bagaimana cara dia merawat agar unta tadi tidak lari? Amsakaha, diikat dia. Wa in aqlaqaha dhahabat. Tapi kalau ikatannya dilonggari, lari dia. Seperti juga orang yang punya Al-Quran, orang yang punya hafalan Al-Quran, kalau dia pandai-pandai mengikatnya, pandai-pandai merawatnya, bagaimana cara merawat Al-Quran yang telah dihafalkan? Ya diikat. Cara mengikatnya gimana? Murojaah, mau disemak orang lain. Mulai sekarang mumpung panjenengan nembe khatam, sering-sering mau disemak orang lain, sering-sering semaan sama temannya. Keranten apa nek nembe khatam menika tesih pantes, salah-salah sithik napa malih salah kuatah pantes. Tapi kalau sudah lama kok salah-salah ya malu. Kalau sudah lama, apalagi sudah tua-tua, semaan sama yang lebih muda malu, semaan yang sama-sama tuanya sibuk semua. Ini mumpung masih baru. Dari Bunyai biasanya orang yang menghafal Al-Quran itu sebelum boyong dia disyaratkan harus dites dulu, harus hafal 100%, harus betul-betul hafal. Keranten nopo? Keranten menawi panjenengan tasih wonten pondok kok ngaose gramyang-gramyang tasih dereng kepegang saestu, mangke sampun wonten dalem dadak didadoske manten cepet-cepetan, terus punya putra ndrese kapan? Mila panjenengan para ibu ingkang sabar, putrane panjenengan nembe khatam dipun sabari, ampun nampi rumiyin nggih, kersanipun saestu anggenipun ngapalaken Al-Quran, kersanipun saestu apale. Keranten mangke 5 tahun mendatang kroso napa malih 10 tahun, napa malih 2 tahun kraos mangke. Ya Allah, retiya aku ndek ben tenanan lek ku ngapalno ndrese tenanan lanyah tenan bareng sakniki badhe ndres gengsi mboten ndres kewajibane. Kula imut kae malih nggih panjenengan
pumpung nembe khatam panjenengan dresik ingkang saestu dilanyahke saestu keranten nek nembe khatam menika salah-salah sekedhik tesih pantes mboten patoso izin menawi salah kathah nggih mboten patoso izin. Syukur-syukur wonten jam'iyah kempalan dersan Al-Qur'an menika kangge merawat Al-Qur'an yang telah dihafalkan, kangge merawat Al-Qur'an yang telah dihafalkan. Mulai sekarang dirintis panjenengan darusan derek jam'iyah ampun aras-arasen mumpung tasih enggal mangkih menawi saya dangu panjenengan mboten derek saya tebih Al-Qur'an panjenengan. Al-Qur'an menika menawi dipun wawuhi inggih remen derek ingkang wawuh, ingkang dipun sahabati inggih remen derek tiyang wau. Tapi menawi Al-Qur'an dipun jutak nggih jutak panjenengan. Artosipun Al-Qur'anipun inggih mboten purun kanthil tenggene manah panjenengan. Adik-adik khotimat yang berbahagia, panjenengan deres Al-Qur'an, panjenengan murajaah Al-Qur'an menika dipun niati nglampahi kewajiban panjenengan. Panjenengan ngaos Al-Qur'an, ketika ngaji Al-Qur'an menika hukumipun fardu kifayah, tapi ketika Al-Qur'an panjenengan sampun kepegang menika hukumipun fardu ain, kewajiban panjenengan menika dipun niati anggenipun deres Al-Qur'an, mugi-mugi kanthi deres Al-Qur'an pikantuk nur ingkang saged nuntun panjenengan keranten dawuhipun Rasulullah alaika bitilawatil Qur'an fa innahu nurul laka fil ard wa dzikhrul laka fis sama. Tetep sira maca Al-Qur'an. Gusti Rasul dawuh fa innahu nurul laka fil ard, maca Al-Qur'an iku dadi cahaya yang menerangi hidupmu di dunia. Nurul laka fil ard wa dzukhrul laka fis sama, jadi simpenanmu nanti di akhirat. Artinya fis sama nanti di akhirat, simpenan yang nanti kita ambil ketika di akhirat nanti. La khataman Al-Qur'an, panjenengan maos Al-Qur'an ngantos khatam mulai setunggal ngantos khatam setunggal kalih tiga ngantos juz 3 dosa. Tiap-tiap panjenengan ngatamaken Al-Qur'an walaupun itu beberapa tahun atau beberapa hari, beberapa bulan, merupakan kalau ketika kita berdoa di khatmil Quran dan membaca doa itu diijabah oleh Allah. Inna lil qari'i inda khatmil Quran
du'aun mustajabah, da'watun mustajabah, wa syajaratun fil jannah. Bagi orang yang membaca Al-Quran, ketika dia khatam dan berdoa di khatmil Quran, habis khatam Al-Quran membaca doanya, di situ ada doa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ada kaitannya tadi, wadhkurun laka fis sama, itu syajaratun fil jannah, digambarkan seperti pepohonan yang ada di surga nanti. Seberapa banyak panjenengan ngatamaken Al-Quran, sebanyak itu juga syajarah yang di surga ada. Mila panjenengan ampun wegah-wegah anggenipun deres Al-Quran lan ampun dipun culik-culik kados wow. Diculik-culik artinya yang mana yang dirasa sulit diteres, nanti meloncat lagi juz 27, meloncat lagi juz 15. Selama hidup panjenengan, selama hidup loh, nek modeli seperti itu nggak kepegang Qurannya, ya tadi siasatnya mulai juz 1, 2, 3 sampai 30, nanti kembali lagi 1, 2, 3 sampai 30. Para ibu kirang bijaksana menawi kawula matur kathah-kathah, kula mboten pembicara kados ingkang mangkeh dipun aturaken nika sanes. Kula namung tiyang kudus mawon, kebetulan kancane ngaji Bunyai Ismail wonten Kudus. Ya tes wonten mriki kula diparingi kesempatan kapurih matur kalian putra-putra panjenengan. Nyuwun pangapunten menawi atur kula wonten ingkang khilaf, kula mboten saged basa alus, basane nggih campur-campur. Anggen kula matur cekap, al-'afwu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngrumati Al-Quran itu napa pun bener, lagi urusan hati pun sakniki sing paling sederhana, membacanya saja kadang tasih dereng diarani bener. Membaca nek tartilan iso dirungokno, oh iko bener, oh iko kurang. Tapi menawi mau sih kok cepet niku iko ora gelem dawa, iko ora gelem berenang karena cepet memburu jam ben iso ndang hatam. Niku termasuk mangke nguatirke nek waya bau akhirina disorke dening Allah gara-gara anggen kita ngurmati Quran yang mboten leres. Kita berusaha anggen kita ngurmati Quran itu benar, mulai bacaannya sudah benar, nanti meningkat amalannya, nanti meningkat anggenipun beres menikah sampun sesuai kalayan kewajibane napa dereng. Kadang-kadang kewajibane tiyang ingkang menghafal Al-Quran mereka rak ngrumati Quran, ta'ahadu hadzal Quran. Lek ngrumati rak ya didres, lek ngrumati macane sing bener. Niku lagi urusan macane, urung urusan ngamali pengamalannya. Lek kok ngapalno Quran kok kaya ngono karane tingkai. Dereng urusan hati ini, niatnya bener apa salah. Ini kok kesekuatan pengamalannya
urusan hatinya sajaane ya kaya lunga-lunga maca Quran ape darusan wis ninggal bojone ninggal anake ndadek nang ngene kono namung ngrasani tiyang bumbung ketemu kancane do ngobrol akhirnya do ngrasani kancane iku terus untuk ganjaran apa mboten niku wis kadung ninggal bojone wis kadung ninggal putrane durung mangke atine ikhlas apa ora ikhlas napa mboten lek tindak maos Al-Qur'an namine tiang ikhlas niku nggih ora lillahi ta'ala iku mau ya niate ngengkeki kancane jamiah liya ayo ben kita wakih ayo do teko akeh aja kaya jamiah iki rapati do teko aja nganti ngono niku ngatosaken menawi dakwah tenggene hadis niki wae sing disuwun nggih yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman gara-gara utawi jalaran anggen kita maos Quran menika leres dados diangkat derajat kita dening Allah Subhanahu wa taala ampun ngantos anggen kita maos kelintu utawi jarak ora gelem ati-ati lek maca lajeng isine tenggene jamiah nika wau diiseni maos Al-Qur'an ingkang bener aja tinggu ngobrol karo kancane ingkang ndadosaken dosa kita dieling-eling ngaji ya ngaji wis ora usah laran mikir liya-liya dan utang ora ikhlas dhewe asale rapate ikhlas ya sambung-sambung sithik ngangkai kancane sithik suwe-suwe dak lali bareng sangger lunga lali iku mau rapate ikhlas apa ikhlas lali wis sidene ikhlas wong lali anggenipun duwe ati sing boten bener niku wow menika manfaati utawi gunane kita ngaji tipian keranten ngaji tipian kitab tipian menika isine ngajari tiang-tiang ingkang maos Al-Qur'an ingkang ngapalaken Al-Qur'an diajari beradab yang baik sesuai dengan Al-Qur'an isi-isi Al-Qur'an mila menawi dipun sabaraken Quran menika ruhul Quran menika nggih adab akhlak isine Al-Qur'an niku kados wonten ing dawuh-dawuhipun Sayyidatina Aisyah akhlake Gusti Rasul niku kados napa ya Sayyidatina Aisyah jawab khulqul Qur'an adabi akhlake Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sesuai kalian wonten ing Al-Qur'an menawi kita nderekaken kita tiyang ingkang dipun paringi anugerah Allah rupi Al-Qur'an ingkang sampun kita hafalaken sing simpen nawene dadaken kita masing-masing wonten ing ati kita masing-masing kita kedah sadar bahwa kita itu membawa Al-Qur'an dawuh Allah Ta'ala lesan kita tinggu dalam ayat-ayat Al-Qur'an ketika kita membaca Al-Qur'an medal pundi coba jenengan maca Quran niku medal pundi apa medal irung apa medal kuping medal lisan jenengan lewat lisan panjenengan lah kok dirusoi diregeti kalayan omongan utawi ngendikan-ngendikan ingkang boten sesuai kalayan Al-Qur'an
harus kita hati-hati sadar bahwa lisan yang kita maos Al-Quran menika juga sama dengan yang kita pakai ngerasani wong nggone padha ngliwati sami nggih. Lah kuping menika nggih kangge mirengaken ayat-ayat Al-Quran ya padha kalayan panggenan utawi dalan ingkang tinggi ngendikan rencang-rencang nggih mirengaken ngendikane tiyang sanes ingkang boten leres kanton kebijakan kita masing-masing. Oh kupingnya tinggal ngrungokno sing bener wae kanton kita mau milah mawon. Menapa kita nggih mirengaken tiyang ingkang ngrasani tiyang kanton kebijakan kita memanage awak kita lisane dimanage kanthi bener tinggo maca Quran tinggo ngendikan ingkang sae tinggi ngendikan ingkang leres palingane pendengaran kita inggih dimanage kanthi leres tinggi mirengaken hal-hal ingkang sae. Namung menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten maslahipun wonten manfaatipun bermanfaat bagi kita masing-masing lumeber dumateng anak cucu kita manfaat mulai dunyanipun ngantos akhiratipun saged dados jalaran bincang menawi kita dipun timbali Allah kanthi tetep iman husnul khotimah pikantuk syafaatipun Al-Quran. Sedaya ingkang kawula aturaken nyuwun pangapunten menawi wonten hal-hal ingkang boten berkenan di hati panjenengan. Sedaya ingkang kawula aturaken menawi wonten khilafipun nyuwun pangapunten menika wonten dawuh nyuwun hadiah Fatihah kangge garwane rencang panjenengan ya. Mugi-mugi anggen panjenengan maos Fatihah saged dados jalaranipun Allah mengangkat penyakitipun Kiai Jauhar. Ya Jauhar tak kula rarti terus ya Jauhar. Mugi dipun angkat dening Allah sing nunggoni sing ngrumati paringi kesabaran dening Allah. Ala hadhihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.